Sik. Yo, wong Ini susu. Aduh. Tambah bengi kok tambah adem ini. Ya. Wis. Lagi wong-wong nang di kafe kok gurung ono wong teko ini. Oh. Ngomong gak? Ngomong telat terus saya ini. Kan ngomong gak aku ah. Terus sampe ngomong ambek sapa bukan berdua. Sama tak tutupi ngene iki. Oh, ngono ah. Ya apa. Gak tau umur iki wis tambah tuwek. Aduh ya Allah, astagfirullah mamula. Sing wong tuwek iku tangisu. Terus apa? Ojo olahraga tok e bengi ku. Ya olahraga pagi timbang. Lah isu iku lho lapo tangi isu iku. Ya ngembang-ngembang pajero ta, ya apa nyetel-nyetel ban. Nah, terus pegawaiku ge opo? Ngono ya, lali aku ya kon iki Terus untuk ngremeno aku kon ngumbah motor. Lah, harga diriku di mana? Astagfirullah. Aku lho mang kepethuk arek ngarep iku lho, Mang. Opo? Ya koncone dhewe iku lho, petukan. Woi, Yo, nandi? Ces, nandi nang Surabaya. Aku ya mikir ta, Ces. macam Ces kok ada temen lan di omahe ku gak ono ces-cesan ta setrum lah ya apa. penak ae kasih di kono. Oh, ya gak ero aku. Golek penak aku yo info. No, aku mang aku bingung mikir, wah. Ya ngono ku wong lek perhitungan ya ngono ku sembarang diitung. Nggo permen wis itu. Engko lek kancane nggawa akeh jintekno. Lho kan kon tuwek aku tuwek kok langan mang permen kok tuku tambah entek. Ya Allah, piro sih regane permen iku? Iki mang yo oleh iki. Paling kon njukuke anakmu iku kon. Ya Allah. Terus ya apa kancaku iku ngono iku. Ah. Cas lho kok ada temen. Ngono iku muline kapan ngono iku? Lho aku mangan takon, aku ya gak ero petuk. Weh, ngono ku bego aki ngono. Lho kemungkinan paling. Permenmu iki lho pangan sik. Weh, Kan ngono kok. wah, pedes sih. Ngilangi watuk ya. Yo wis tuwek mangane permen. Lah untungmu iku lho gari piro? Mamula wong tuwek iku akeh sing syukure. Oh, modele apik lho ngarep. Burintek. Delok alismu, wis putih. Gurung duwe putu wis kaya mbah. Ngene iki kan alis putih ngene kadang wong akeh nambah nang omah. Oh iya lali aku. Wis ngene wis. Aku dadi combene. Riko dadi dukune. Ya apa? Cah. Golek duit lah. Iya ta. Golek kene kayak gitu. Lah terus ngene praktek iki. Oh, golek prakteke kita gorekno. Nah, di wong kok dungaring yo kok sepi yo. Oh, lek ono ngomong. Cak. Tenang aku dulu, Cak. Apa niku? Loh, bocah pokok tenang dulu iki. Wah, darurat iki urgen. Sing genah ngomong apa? Wes ojo kangen takon, Cak. Tenang aku dulu tenan iki. Kok Dantem arek aku niku. wis lah pokok ojo kangen takon wis tenang dulu ae lho pokoke. Aku proyek ae kok ono duit. Ayo, wong loro. Lumayan paling yo. Ya, aku sing duit lho, aku dhisik. Aku sik. Yo, wong Iki susu. tolong kok bareng bisa aku dicek ae. Yo gak iso ta. Ya aku dhisik ta. Enggak, aku sik. Aku dhisik. Bisa aku dhisik. Yo. Aku sik kira kan. Aku dhisik. Aku sik. Sik ah. Iki manggil kene iki golek opo? Ayo, lapo kon iki? Ngajak. Banyu nom aku lak mati kan. Lah aku kebelet ngising. Lah aku mangkat ngising di kali mang gak wani makane sampean tunggu ndek kene yo. Dilu tunggu dilu yo.
Ini kurang ajar. Aku kok baroi.